Anak ayam pipik, anak ayam yen dobel nyawamu tangi yo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopang ndakmu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan. Ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratinta. Sanggeni maya Wisnu Pratinta. Wela tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadya Baladewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 12 e. Nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tongane lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsu ora menungso lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku yo padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ngono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku arep tak keke sapa? Wah iya ya wis ning aku trimo melu perang kok aku ya trimo melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggo kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong ora. Dingane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Ate Reng. Ayo. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Kulo Reng wis sing kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene bae. Heeh. Adepane Reng. Dadi lamun katototan lamun mangsa prawira daya onang
kono magawe gelarira wanggang. Oh. Sapa iki, Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Wong sama Mas sampean dewa? Yo, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru? Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film iki? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe, aku kuwalat apa? Apa, Ndra? Lho. Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe gong sing nganggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cangok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngopo ya Mas Bayo, ngethok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Ngar dikelabangi ombong ae sama. Anjir kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk permertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengigo pertikile bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Ngarep dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu karo bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudu nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Lha dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu tak tantang kok. Kok mengko kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejawab apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkeang mati dening aku. Panggo, ayo nih. Ngati-ati lho, Tru. Ya. Mungkin nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji.
Kok disangoni aja piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mah dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ana. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Lupa tambane semono ora weruh. Endo lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene Mas. Yo. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Ini percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semua diwane ampuh. Kaya mau ketonyo bola-bali Kong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunir mari lho. Iya. Rasa semangat. Aku anggere menjoto sithik niku tak gunir mesti kimbas kok, Tru. Wis kuning aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru, kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Tak arah ndas. Untuk jis ngomen mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lho sekilan. Ha, Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, mulai disembah sik, mulai ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kena. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Lah kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajake. Tekno tenaga iso kena awake Bathara Indra mlebu karo kowe. Ingat, oke.
Mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngapa Wedyan Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya nyoba. Mbok diwenehi apa to apa minyak apa. Menung apa piye? Kae gek menungso apa ta ya. Aduh. Kakang Yama Dipati Brahma jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brahma ora gladran aja tungkang Bathara Brahma. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni? Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruh pikiran. Pokoknya bubar wae nonton streaming. Ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati gini mati. Aku kok iso-iso tanggo mlumpat blumbang. Gening nyemplung blumbang bes. Motor. Ye cerdas ta aku. Iya iwake do mati. Waduh, senane sing duwe terus wis ora apa-apa. Ngijoni ra masalah, sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Adake aku cah cerdas e. Heeh. Mene nganggo Bathara Brahma liwat kono. Apa? Oh, upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Mlebes meneh. Oh iya. Truk.
Ngopo? Kene wedi. Wah, ajar ora. Kene iki deg-degan terus malah. Sono Bathara Brahmawar tok kapake. Apake ya terus kaya kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jeli. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem karo tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, lah mati dene. Cenanangan. Aku ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ya tak tono ndasmu. Amo Suraprata, Jaya Prata. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu mudhar. Ayo tangiyo kowe yen titah peng-pengan ora jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndakmu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Maning jajaran ana kawan murang toto wani gawe geger putrane nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngubar dusun pring atus dina iki. Sabar kok. Colke aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki grem ora kowe, ha? Manungsa lan tatanan. Nek aku antem ono ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa kok. Aduh kuwi tandani sis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Arang biyen leng meteng mikir garing e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno.
Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi to. Ya karo bapak ya wani ya. Mangkel aku. Kae iki meng ngono kae isane meng ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngene to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa cis. Cis. Cis kok cis. Bathara Guru nggawa si cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cis Trisula. Tenan ta, Tra? Kurang ngerti. Urusan dhewe. Engko linggis ora aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembaring para titah. Ana nganti guru nggawa cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Maria, nesu si Maria, wong tua kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya Sisbrana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lelara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Semi. Ini sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasane. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo bener. Men gek temancep. Ayo. Engke Semar Mutar. Kowe mikire tekan sik, Gus. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Cahidan ora. Aja, oto-oto. Nentene. Truk. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semari wis males. Cetil pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar kono, Pak.
Wah iya. Wah ta Truk sembrono ta. Iya. Waduh. Aja to kok ngene. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo. Kok nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi bangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adeng to kowe? Inggih. Nek kowe adeng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra dikodani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko bapak kenapa-napa ning Kayangan? Sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nulung Gareng ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun mboten kula labi adik kula sing tak tresnani. Gong sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus Gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe Gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis men kana ora apa. Bojoku sisan gong. Mulih mlaku lur ndek wae. Bojoku kok mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lu kok ke sandal ya kangelan. Minggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken.
Semar mati. Mongko lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nah oleh Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Mana ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana terus mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk. Tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dikulapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buit. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah kok ya le ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo Gong? Asowan Watogok wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku datang lho. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku wale jenenge wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ngono apa ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watogok. Ane ngopo Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watogok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, waduh. Dwi apa? Loro goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watogok. Watogok kok ora layat. Lho. Ono apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gok. Adimu mati. Adimu sapa? Semar. Gong aneh-aneh lho. Lho mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadalku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha loro apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya, Wa. Bapak saiki ora nang omah. Lah nang ndi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan endi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru lho adimu. Suralaya to. Heeh.
Lah mergane ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah? Aku ki entuk Sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelember tangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora darane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Nah, bapak terus matek aji weling, pameling ngrawuhke Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita iki kowe karo bapak karo Bathara Guru dadan sekondhok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa kuwi daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala kuwi daraning para dewa. Yang kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki ra tekan nggone gak wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku ora lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi ora aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosa asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi kabeh antemi modar. Kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang arep Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gare yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah, iki mesti bapak karo Gare karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ra Tejamaya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho, Pak. Gelem ora? Aku ora ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal
ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngedutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa wong arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, ora iso mati. Oh iya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ono. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah iya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep bubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis kedi balik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik ndoro Raden Janaka ya. Terus kowe munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dari Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne wong kelakon wis mrono. Wis gak diwale kok. Ngempet ambegan. Hah? Ngempet ambegan. Wis kok gleleng tenan. Wis kok? Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe ning jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka biasaan tegep wonten dawuh Raden Janaka sing mburi kuwi sapa niki bilung manten dawuh Raden wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya tegep. Mbok wong dhisik wong aku ngerti iku nek kowe ki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gak. Kok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep wonten dawuh aku tak munggah ning kajewangan ya tegep engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngompo tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dienggo lep. Tinggal lunga aja Gak jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu
kula ingkang wayah pun jangan nongko jangan nongko kayak sambel nak malu oh semua mikir panganan gitu jangan nongko kayak sambel kau nganggo kerupuk wah brutu lah wah jas kan juga kok ora ngapusi lah kalau madang sih jangan nongko kok madang jangan nongko ki poso iya tegi terus kayak mangkat Iwang Bikulun Naradu Iwang Bikulun Betara Guru kok Narada terus aku kenali apik mingkaru Narada Iwang Bikulun Kanika Putra Iwang Bikulun Betara Guru Iwang Bikulun Betara Brahma Yama Dipati penyarian kak penyariannya Pak Cari waduh dewa penyarian kok Pak Cari kula ingkang sowan pikulan